Nabi ngendika, sopone wong sing geleng ngemek banyu udan. Banyu udan, sapiro terserah. Terus banyu udan mau diwacakno Fatihah ping 70. Diwacakno ayat kursi ping 70. Diwacakno surat ikhlas ping 70. Kul a'udzu birabbil falaq ping 70. Kul a'udzu binnas ping 70. Wis disebulno kabeh, waktune bolo tarik napas disik panjang disebulno. Banyu mau disimpen diombe kanggo 7 dina. Ngombene waktu isuk sadurunge ngombe apa-apa. Tangi turu diombe disik. Sesuk maneh, dadi sekali gawe kanggo 7 dina. Lan nuli-nuli gawene sepisan ae. Bagaimana dawuhe Kanjeng Nabi saanane penyakit sing ana awake bakal diparingi Gusti Allah waras sedoyo. Penyakit nok darahe, penyakit nok daginge, penyakit nok otote, pokok penyakit sing nemplek nok awake bakal diparingi waras lantaran donga iki. Lho gawe ayo udan kadang banyu udan lho iki.